saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kaya ampun le nesu ape dosa rasa kudu nganggo cucu eman para sayumu itu karo atimu rungono tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake engko kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane buka aku bakal setia ora mungkin mendua matur nuwun sampun ana nganjanine saben dina cintaku kaya ampun le nesu kabeh iso ora kudu nganggo cucu eman paras ayumu tapi tok karo atimu rungono tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana nganjanine saben dina cintaku mbok yo ampun le nesu ape iso ora kudu nganggo cucu eman paras ayumu tapi tok karo atimu rungono tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu
saben dina ku sayang nyabutene saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mung kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Atur terima kasih Kang Mas untuk satu buah lagu sabar dari kami keluarga besar Navina Musik.